Golek duit direwangi rekoso ya angel tenan. Iki jaman saiki jan angel tenan kok golek duit. Dong. Ben apa gitu? Eh. Sondi kowe. Apa kene li kancaku ning kono mau wong dolanan mau. Wah, aku ndelok kowe ora tau stres ya ketoke. Wah, urip kuwi tak gawe nyantai oleh. Wah, kuwi golek duit tak rewangi stres wong ngene. Lha opo? Ora usah golek duit. Apa? Gak stres. Wah. Ane golek duit diteukei dadi wong sugih. Penak lho dadi wong sugih iki. Ya ora penak nek aku penake wong kaya aku ngene iki. Ya penak wong sugih. Ane aku dadi wong sugih iki iso tuku pit. Aku ngopo ngepit? Loh, paling ora aku nek nyambut gawe kan iso ngepit to. Ngepit biasa maksudnya iki. Loh. Ane aku nyambut gawe kan iso ngepit. Nek aku ndekut iso tuku pit ngono kuwi. Lah kowe kan Mas bendina bonceng pit kae karo kancamu. Terus nek duwe to kae iso tuku HP barang kuwi. Alah, bos. Oh, ngepel malah kesetrum. Koreko panen tenan tak bayangke. Jan kudune dhewe nyambut gawe sregep. Men iso dadi wong sugih. Ayo, aku yo ngerti. Men satu kupit, ya dah. Oh, ngepit berung cedak kok. Wis ngepit balik. Ya aku biasanya bonceng nek memang kan nyambut gawe kae. Ayo, maksudnya aku ngepit dhewe juran. Oh. Wis ajar. Wah, kowe iki nyepelekke arek aku. Ayo. Wis rasah nganu lek, rasah gayuh sing dhuwur-dhuwur. Rasah buru dadi wong sugih. So sugih. Wong ki ngene. Kaya aku iki lho. Uripku pas-pasan wah kepenak nyontoh aku ae. Buka aku nyontoh kowe aku. Pas matane mane aku juga karo gorengan iki. Oh malah kok nyontoh. Nek iso ki mangan ki jajan nang restoran ngono kuwi. Oh, sajane aku ya iso. Apa iso? Lho, wong pas-pasan iki paling kepenak lho. Nek wong sugih to lek. Nek wong sugih cetha olehmu ngomong kepenak to, apa iso tuku to? Iso tuku titit. Nah, ngarani Iso. Kayak tuku ayam goreng. Nah, Kayak tuku bakmi ya lho. wah. Iso to? Heeh. Titit to. Aku ya iso pas-pasan. Ra iso. Nek aku kepengin tuku bakmi, pas nyeledit tuku. Ane kan pas nyekel. Pas nyeledit tuku. Ini kan aku tak omongke urip kan pas-pasan. Ane kepengin tuku pit. Pas aku duitku cukup tuku. Oh iya ya. Pas aku ono tuku. Oh iya ya. Urip iki pas-pasan, pas mesti pas yo. Berarti sugih karo pas-pasan iki padha ya. Ning menang pas-pasan nek wong sugih kalah karo pas-pasan. Nek wong sugih ra iso muni pas sugih ra iso. Nek pas ambruk bangkrut. Wah, Ora. heeh betul. Nek wong kaya aku sederhana ngene iki pas apa-apa iso. Ane pas adit. Ayo Ora. ayo. Jadi saiki le ngaku digo gawe nyantai wae. Heeh, wis pokoke iki adik iki samadya, adik ngene nek. Adik iki wis tuwa-tuwa. Pikirane gawe sing ngembono, sing kepenak, sing nyantai, ora digawe stres. Aku kowe wingi kowe stres to wingi? Stres aku. Lah aku stres tak rewangi piknik, ngedit tak rewangi piknik. Oh, Ditentek bareng bali piknik ditentek. Aku stres meh golek meneh. Golek duit meneh. Wis mumet meneh kae. Piknik meneh. Tek meneh dadi ning ratu moto ya antuk depan. ayo ngono kuwi nek jenengane wong bledit iki ra ono rampunge. Makane digawe seneng wae. Atine digawe kepenak, urip dhewe tetep sehat lah, wis ngono kuwi seneng wis. Berarti digawe nganu biasa wae ya. Digawe ngopi saiki. Oh ya yo. Juga rum ning stres. Wis aku melu kono. Oh iya. Yo ora apa-apa kebar apa. Nang floor.